Kowe iki nek goblok aja tinggu dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ada iki takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ana. Carane piye? Dewa iki keringkiane siji. Keringkiane disembah ping telu. Tur ling ngantem aja nggon dodo munggah ning dodo medun. Dodo medun? Mesti kena. Masa? Tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Kuanggri ngapusi kita. Kan ana sawaning Nalindragung Binathara ingkang nedya sawan ngersani Adi Pramesti Bathara Guru. Lah kok iki wae ora pangling iki Bagong ta iki? Lah kok dadi sawaning kayangan kok ngerti dalane iki piye iki? Kakang Rodo. Punapi? Nadyan dipun menapaken menika titah kula. Ha inggih, inggih. Kayangan mriku mboten pilih-pilih sinten kemawon ingkang badhe sowan tartemtu ulun keparengaken. Iye iki. Tumuli katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan menika? Kakang Rodo lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih, ngestaken dawuh. Ponokawan Bagong padha arjo sak prapta kita, ponokawan. Sowan ning kayawangan Suralaya, ponokawan Bagong. Nonamit pasang kaliman tabe tinebena ing ladune dumawaing tawang towang menapa sampeyan ingkang nami pukulun Bathara Guru? Iya Bagong. Kok cilik? Bagong aja sembrono. Nggih, nggih. Kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo pukulun. Iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kaya ngene iki to Bathara Guru ki wujude. Malak malak piye kancane tangane loro kok dheke papat dhewe nek adus mesti suwe banget dhewe ning ngosoki kelek papat dhewe. Iya Bagong. Nggih pukulun. Karo sapa kita piyambakan ngerti dalan ing ngajaka ning kayuwangan nggih nadyan keblusuk-blusuk ning kula tanglet-tanglet mergi wonten dalan mergi ingkang ngajak wonten ing kayangan jebul munggah gunung dhuwur banget nganti krekel-krekel niki kula gobyos kabeh mula nyuwun ngapunten nggih Bu kula nek kula mboten ngagem klambi ora apa-apa Bagong nune nggih matur sembah nuwun tawer kencang warudaya Mbak-mbak pong Mbak-mbak pong Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Bagong padha raja saprapta kita. Niki sinten iki? Ulun Bathara Antarada. Oh, nggih, belum tau ngerti. Pukulun Bathara Antarada wilujeng bekti kula kunjung nggih, Bu kulun. Ya ya ulun tampa. Pangestu ulun tampanana ya, Bagong. Kula pundi nggo jimat paripik. Dayanana ing kasantosan. Iya, Bagong. Nggih. Bagong padha raja saprapta kita. Niki sinten iki? Ulun Bathara Indra. Oh, nggih nggih nggih. Kancane Dono Kasino. Dudu. Ulun Bathara Indra. Kowe ngawur iki Dono Kasino iki ra nggon film. Weh, pukulan sok nonton. Iya, iya. Wah, jan. Nggih padha kula ya penggemar. Iya, iya wis wae malah rekoso aku iki. Jane rasane nyaut omongane Bagong malah tekan dindi. Pukulan Bathara Indra wilujeng. Bekti kula konjo pukulan. Iya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe? Bagong Padharjo sakpraptamu. Aku kuwi putrane Semar. Wah, wow, lah bapak kuwi anake ting tlecek. Nang ndi-ndi ndek anak nang ndi-ndi nom-nomane nakale ra jamak-jamak kae mesti. Ora perkara nggon kuwi nanging aku kuwi putra sing dadi dewa. Wah, wow, ngoten. Iya. Nang ngono sedulur kali kula, kali Gareng, kali Bak Petro. Iya, sedulur. Wah, wow, lah mos kok beda ya bumi langit. Sampeyan iso dadi dewa mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Kula ngetutke Semar mengkere terus ora mundak-mundak. Iya, Bagong pestine dewi-dewi. Nuni nggih. Bekti kula, kula nek nyelok napa? Ya sak karepmu. Kula karo sampeyan tuwa sapa? Aku dhewe ora ngerti takono bapakmu Semar. Wo wis kacau iki silsilahe. Iya, Bagong. Bekti kula konjo pukulun yang Madipati. Yo, pangestu tampanana. Nuni nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Bagong, wonten dawuh pukulun. Ana apa Bagong kita sowan nganeanehi teko dadi gegering kayiwangan, hawa panas sing sumundul ana ing kayiwangan.
Pono kawan Bagong maturo, yen darbe panjaluk tumuli maturo, yen darbe pitakonan tumuli takokno marang panjenengan ulun. Ulun bakal nompo ingkang dadi atur kita pono kawan. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan pukulun. Wale-wale menapa? Sowan kula ngersa paduka Iwang Pikulun menika estunipun nuruti kali ati kula pukulun. Nuruti kelawan ati kita. Nggih. Sebabe apa? Critane rak ngeten. Kula niku krungu kabar nek Kagareng niku wis tautate ketemu karo bapakne. Kula tanjeke teng omahe Gareng. Reng apa kowe wis tau ketemu karo bapakmu wae? Gareng niku semaur, heeh. Nek ngono adek iki dudu anake Semar dudu ya meng anak pek-pekan ngoten. Lah bapakmu sapa, Reng? Bapakku ki padha karo bapakne Petro, tunggal bapak. Terus kula mara tenggene Petro. Truk, ngoten niku. Apa bapakmu karo bapakne Gareng ki padha wae? Padha. Nek ngono kowe karo aku barang ki padha tunggal bapak ora, kowe ki beda dhewe. Ngoten niku. Lah terus bapakku sapa, Truk? Bapakmu ya Semar kae. Mongko ati kula niku jane ora pas. Nek kula ngrasake anak Semar niku mboten. Wong Ketro karo Gareng kowe bapakne beda kok. Ngoten. Nggih bener nek Semar niku ya anak-anak. Ning anake Semar niku do dadi dewa. Mula sing dijak medun ning jagat niku meng anak-anake kuwalon. Sing dijak sengsara niku meng anak-anake kuwalon. Terus kula takon kali Gareng, "Lah anakku bapak kuwi sapa, Reng?" "Ayo mbah, ngoten niku. Keloro-loro kula pitung dina pitung bengi ora doyan mangan. Meneng mawon kula teng omah mikir nganti rambut kula sing ngarep rontok niki. Niki mergo kula mikir wong tua kula niku jane sapa? Ora mungkin nek kula niku urip kok mlethek saka watu. Niku mboten bakal kelakon. Tumuli kula rembugan kali bojo kula. Bojo kita nggih. Yem Taryem. Bojo kita jenenge Taryem. Nggih. Malah durung ulun catet. Yen to ulun kagungan titah alan Dewi Taryem, mboten Dewi. Niku mboten anake ratu, niku anake tani kok. Iya, Bagong. Nggih. Lek kula ketemu teng gubuk Asmara. Iya, Bagong. Nggih. Pripun meneh sing jeneng jodoh? Lah iya, lah nggih. Piye aku kok ngene iki? Aku kok kaya rumahsaku kok kaya urip kok ora nduwe wong tuwa ta, Yem? Lah nggih sampean pripun carane Pak goleki bapak? Bapak sampean iku sapa? Bapak kuwi jarene ya Semar kuwi, bojo kula wae ora yakin kok. Nek kula niku anake Semar, rupa ya beda, kesenengan ya beda, hobi ya beda. Semar niku hobine wedangan kali pacitan, kula hobine nyopet. Lah beda to ta? Pun beda lah sih, mesti enten darah sing mengalir teng kula nek pancen kula niku anake Semar. Ha terus kula rembugan kali bojo kula ngene wae, Yem. Nek aku ora iso nyembah wong tuaku, aku ki isin, aku ki wirang. Mula tak nek aku goleki bapak piye? Ah monggo Kamas. Kamas Pangeran ajeng kersetindak. Pangeran sapa? So, Pangeran anu bojolane nang ndak kula Pangeran. Oh. Mboten apa-apa kan wis aku gelem ngepek kowe ya meneh nek kowe nek nyelok aku Pangeran. Ngoten nek nang omah sepriki niki nek ajeng tindak goleki bapak nggih monggo. Ning kowe tak tinggal suwe lho ya mboten masalah ngoten. Mengko nek kowe kangen piye ya ora? Bojo kula niku semaur. Ra nggih tesih kathah tangga teparo to Mas. Anyen bojo kula niku tilas wong nakal. Oh iya. Ning kula slametke saking lubang. Napa jenenge kenakalan? Kula entaske. Dari sakniki dadi wong apik ya wis sok golek-golek kumat. Iya iya. Ora apa-apa. Anak kula sing cilik dhewe niku ora mboten padha kali kula to. Iya, iya. Sik Basir, iya, iya. Niku raine mboten padha kali kula niku mboten apa-apa tak openi jeneng kula niku seneng anu kok nglumpukke pahala. Iya, iya, Bagong. Sak banjure piye? Ah, terus kula takon. Aku lek arep takon endi ya mesti coba bayangno. Semar tak takoni mesti lara ati wong Semar ki bapakku angkat. Upama tak takoni Mar, bapak kuwi asline sapa? Mesti weh blegegek ugeng niku metu terus mesti.
ugek-ugek ini kok ora gerak bakal leren. Iya. Mula terus aku ora takon Semar ya. Apa aku tak takon Ndara-ndara Pandhawa? Ampun, wong sampeyan iku umure karo Pandhawa niku tuwa sampeyan. Mboten bakal ngerti. Tak takon sinuwun Ndarawati po? Ampun. Nika ya tuwa sampeyan karo Nata Ndarawati. Lah aku terus arep takon endi? Mang minggah teng kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Dalane ngendi yem? Nek ngendikaning Kyai Sepuh kudu munggah gunung Himalaya. Kula lakoni mongko dhuwure minta ampun. Pucuke nganti ketutupan mega niku ora saking dhuwure. Kula nggawa tampar. Mendaki kula niki wau. Iya, Bagong. Nggih. Terus tekan latar sing ombo sing panas banget wae jenenge napa, Kulun? Repat kepanasan. Ah. Repat kepanasan riku panase ra jamak-jamak. Terus kula ajeng mlebu niku dijegat buta loro. Nggawa godho ali nggawa pedhang gedhe banget. Kuwi buta ingkang tunggu kori sela matangkep. Jenenge sapa? Cingkarabala Balaupata. Kula dicegat ra entuk. Kula nekat tak tantang gelut. Loh. Cingkarabala Balaupata tak tantang perang. Nggih, salahe kula ra entuk mlebu. Loh terus piye iki? Buta loro pun mati kabeh teng rika. Loh. Mati, mati neng urip meneh. Ampun kuwatir to, sampeyan ora usah kaget. Kali omongane Bagong niku ampun mang cekeli tenanan. Mulih kula omong niku akeh ngapusi mbangane benere. Wah, setan tenan lah. Iki wis deg-degan e. Wis arep utusan Yama Dipati kak ten nitik Cingkara Balaupata upata. Kula mlebu bleng. Terus wonten kayangan, kula leboni bleng wonten jebule sing lenggah teng riku dewane ngangin. Bathara Bayu. Kula sowan pukulun Bathara Guru mriku dudu. Ulun Bathara Bayu. Oh, Bathara Bayu niku napa dewane ngangin. Oh, berarti sing gawe entut barang niku Bathara Bayu. Wah, jan Bagong iki. Diduduhi mriki niki, ha kok andher para dewa akeh banget. Terus kula nyuwun dalan, nyuwun ngampunan, nyuwun ngampunan. Munggah tekan riki niki. Nah, pukulun sasamonipun kula sampun dumugi wonten ing papan mriki. Sasamonipun kula dumugi wonten ing papan mriki, kula ajeng nyuwun pirsa pukulun. Sejatosipun nek pukulun menika dados dewaning para dewa mesti kemawon pukulun menika pirsa. Kula niku anake sapa? Nek pancen kula niku duwe wong tuwa, nek isih urip kula paranane kula sungkeme. Nek bapak kula wis ora ana, kula mang duduhi sareane kula ajeng ndongake bapak. Pun niku mawon. Nek pukulun maringi dawuh, maringi prisa matur nuwun. Nek pukulun mboten paring dawuh, mboten ngertos bapak kula nok sinten, kula niki sowan mriki ora ming paitan nekat tok. Ning wis wani mati. Wani mati kula. Estu. Mbangane kula urip teng alam donya. Mbangane kula anggen gara-gara iso gawe guyu wong delok ning kula ora ngerti bapak kula. Loro ati kula pukulun. Kula iso gawe guyu wong nonton gar-gar ning terus nek wong nonton Bagong anake sapa? Niku ati kula diresiris. Kula niku iso gawe bungahe wong liya kok ati kula ora iso bunga. Niku terus carane pripun coba kula tak takon. Mula kula pengen ngerti wong tua kula. Bangane sam kula ora ketemu kali wong tua kula. Kula nyuwun paduka pukulun dinten niki kula mang cemplungke wonten ing kolam pemandian. Kowe arep omong rak ngawur wae to. Cemplungke endi? Niku lho sing go nyiksa wong Kawah Candra Dimuka kolam pemandian dengkul mlacak kira. Kayangan kok ana kolam pemandian. Mang cemplungke wonten ing kawah. Napa pukulun? Candra Dimuka. Candra lho kita. Dimuka. Dimuka. Wis sinden kok. Candra Dimuka. Mangga dinten sakmenika kula aturi paring dawuh. Nek panjenengan mboten kersa paring dawuh mboten ngertos kula njaluk mati pun niku mawon. Kesik Bagong, nek kowe mati bojomu piye? Pun wonten sing lamar kok niki. Lho. Lagi tak tinggal iki terus sing lamar, mpun kula bebaske kok lho niku. Wong e kepenak kok. Lah nek pancen mbane kowe karo kula ora seneng sakniki wis diira-iri tangga kula ya wis tak nengke mawon.
Wah, lah wong edan lah. Kakang rada kados pundi? Ah monggo, Di. Mesipun Adi Guru menika sampun pono. Babakan wontenipun Bagong menika saking menapa lan tiyang sepuhipun sinten menjenengan kedah saged paring dawuh. Mergi kula kuatos Bagong menika wonge wandugal kewarisan. Kladuk wani kurang geduga nek nganti panjenengan boten saged paring dawuh bapakne sapa? Wah, Bagong mesti ngamuk wonten negari utawa ing kayangan Suralaya. Jelas. Ora bakal wedi karo sapa-sapa aku. Anggere ora ana sing ngomongi bapakku sapa? Iki ora sah malangkerik iki anggape kaya nendi. Tenan, kula mboten ajrih karo sapa-sapa. Sampeyan ngerti to nek kula ngamuk? Sampeyan ngerti nek kula nesu? Kula nguyuh sanggon-gon. Napa kelakon kayangan pesing kabeh? Ah, lah ta ya, rusak. Rusak kayangan ketekan Bagong rusak. Ora karo-karuan. Bagong, wonten dawuh. Sabar ya Bagong, mboten saged sabar. Kedah sak menika panjenengan paring dawuh sinten bapak kula. Niki kula wis mumet ke sore wau. Nganti weteng kula lara merga sak lakon Bagong kok takon bapakne niku perkarane pripun. Wah, wis cilaka tenan. Dek mben Semar bangun gedung kesenian. Niku wis mecahke sirah. Saniki Bagong takon bapak wis apa ora bentet cengel kula. Ora taya kowe ning kowe bisa, bisa cah cerdas e. Padhake ora. Ha iso, mbok tekane iso mbok ora sing penting iso. Walah nekat bocah iki, nekat wae. Pripun? Latri paring dawuh. Sinten bapak kula? Bagong. Yekti kita kuwi ora linairake lan ora ana ingkang ngandhut kelawan jeneng kita. Ora ana titah wanita ingkang ngandhut badan kita. Ran ora ana wanudi ingkang ngandhut badan kita. Wes. Ora mungkin. Masa ana menungsa kok mletek saka watu, jedhol saka wit. Niku dudu menungsa. Niku demit. Niku setan. Lah Bagong niku menungsa. Niku mung wangsulane wong sing ora ngerti sapa bapak kula. Pun sampean saniki ngaku napa mboten? Bagong. Nun. Kulo niki sapa? Bathara Guru, nek ora tau mulang. Ngerti ulun Bathara Guru. Nggih. Kulo niki jejering sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek nek dewa ditakoni ora iso wangsulan. Apa gunanya jadi dewa kok? Mboten wonten gunanipun. Ha percuma. Kabeh niku sendan ngerti lelakone kok. Aja kok menungsa. kutu-kutu walang ataga sampeyan niku ngerti apa bamusike ha kok mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake ngene kowe tak kandhani ngopo iki cah cilik melu-melu eh cah cilik dengkul kita kuwi najan cilik ulun iki kami tuane kayangan nggih lah kowe tak kandhani Bagong sejatine kowe iki ora dumadi saka utawa ora linarake dening suwijining ibu. Terus war melu-melu jawabane iki kowe. Nah, melu-melu ditanono kowe. Plotroke kathokmu. Hei. Dewa kan diplotroke kathoke ora. Tak kandhani ya. Sejatine kita kuwi ora mletek saka watu, ora njedhul saka kayu watu. Ning kita kuwi dumadi saka sabda. Sabda piye maksude? Hah? Sabda piye maksudnya? Kira celemongan lho iki. Iki sir getihku wis tekan sirah iki. Munggah angel-angel nang kayangan, tare wangi nganggo tampar tak unggahke kaya wong mendaki nganti bapak bundas nemeng nang kene dikandani Bagong, kowe iki ming dumadi saka sabda, ora jelas kowe. Kesikek ta? Iki cepet iki. Ndek gantah sesates ngono. Dumadi saka sabda kuwi merga disabda dening sewijining dewa. Ha dewane sapa? Dewane sapa? Eh ora mung watono omong kowe. Cah cilike melu-melu. Yaine jek melek. Kono mulai sekolah sesuk. Wah, dengkulmu kuwi ora. Wah, Bagong iki anggere karo dewa kok sak penake dhewe ora. Piye maksude? Bagong, nun, ganti iki meneh. Bolak-balik. Ngene, ulun jarwani nggih. Nalika semono Semar tumitah ana ing jagat
kuwi sayekti durung duwe ruang. Terus tumuli sowan kelawan Catu Guru, ya kuwi Kakang Tejomoyo lan Kakang Ismoyo sowan ngersane Iwang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggale piro? Lho, Bathara Tunggal kuwi wong tua ulun, Rama ulun. Oh, bapak sampeyan. Iya. Sang Iwang Bathara Tunggal nanting kelawan Kakang Catu Guru, yen to pancen kepengin darbe ruang tumuli nyipta sarana nafsu ning Kakang Catu Guru sinipta dadi wujuding sarawita utawa bilung ing ngangka loro. Nalika si Ismaya nyuwun ruang ana ing jagat tumuli wayanganing si Ismaya ya Kakang Ismaya sinabda dadi wujuding pawongan ingkang gecul kumarucul kang aran Bagong. Mengkono mungguh kang dadi asal mula mulanira Bagong. Bayangan. Iya. Kula niki. Iya sing nyipta Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Bayangan. Aning Semar iki nek nang ndi-ndi sing ana bayangane. Nuwun sewu niki. Niki nuwun sewu, wangsulan sing tenan apa ming goro? Kula kok kaya ora mantep to ming diwaringi. Kok kaya mustahil ngono lho. Ing ngatasé bayangan kok di bim salabim dadi wong. Ya ora mungkin niku, ngakale ora ketemu nalar niku wis mboten iso nek kaya ngoten niku. Wase saniki kula ming kepengin jenenge bapak kula. Titik. Nek sampean kersa ngaturake matur nuwun, nek mboten napa kudu sarana Bagong nesu teng kayangan ben kula dicemplungke teng kawah candra dimuka. Ben kula dipateni teng kawah candra dimuka. Ora ana gunane kula suwita Bapak Semar nek kula ora iso ngrungkepi padane wong tuwa kula. Ora ana gunane kula niku melu Semar nek kula ora iso ndongake wong tuwa kula. Ngoten mawon Bu Kulun. Pen niku kula nesu tenan iki. Niki ada tenang-tenang mawon ten iki. Mugi andados ning kawuningan, pukulan beton rada. Mangsawang rai kula niku wis sabang tenan. Niki tenan iki kula nek ora entuk jawaban tenan, kula nesu tenan. Nek perlu kayangan kula gawe sungsang bawana bali pukulan. Nututi lamun katututan. Lamun mangsa prawira tektaya prawira tektaya omong purnanggana magawe gelar kira wangwang omong iki sing nyekep aku mau yo dasar pranyata Bagong Ulun Bathara Indra. Maksudnya apa? Aku tok larak tekan tempat kepanasan. Mergo aku nampa dawuh pengendikan iki Wang Pikulun Narada supaya kowe digawa metu nang tempat kepanasan. Lan iki aku guna nampa dawuh meneh Bagong. Dawuhe apa? Kowe kon bali. Bali nanti? Bali nang jagat. Terus nek aku bali nang jagat, kosek aku ki dewa kok kowe ora basa. Oh iya lali sik nunan bener. Terus nek pon kula wangsul teng jagat nek wis bali ning jagat dasare wis diweni keterangan bapakmu ki sapa. Ora usah mbok terusake nggon menakon karo bapakmu aran para Jawata. Jawata ora ngerti menyang didurunge bapakmu lan bapakmu kuwi sejatine ora ana. Kowe pancen dipuja saka wayangane ya kuwi Siwana Yantaka. Has. Jawaban yang sama. Ora bakal menehi pemareme atiku. Terus karepmu piye? Aku pokoke kudu njaluk ketemu karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake nek di bapakku ora pantes dadi Bathara Guru. Bathara Guru ki kudu ngerti apa wae dheweke ki dadi dewaning para dewa. Kudu ngerti marang kananing titah. Kok dadi tatakoni bapakku kok ora paham. Kaya ngono kok dadi dewa. Ora wangun dadi dewa Bathara Guru. Mula waktu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nanti kayangan tak gawe geger. Lho kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Lho wis muni ngene kok dikira ora wani ta iki?
Iki wis nekat nek kaya ngene iki. Tegese kowe wani. Wani. Yen wani tegese aku iki entuk kudu meksa karo kowe Bagong. Terus kowe tak candhak, tak uncalake saka Gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ora iso ngapunten lho nek ana dewa kewirangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora ning mergo tok warahi ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen wani karo aku kene marganing patimu. Nuwun sewu pukulun. Dijajal dewa karo Bagong menang sapa? Iki marganing patimu. Panggal ta ayo ni pukulun. Aku lagi ngerti dewa ampuh ya neng kene iki. Dhewe ngantem aku plak-plak-plak-plak mumet tak ambet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dadane kok. Kaya ora kena kaya kena. Wah, jan nyemlangi tenan iki. Wis mudhar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Rekae ngono ya arep dadi cah kendel, dadi arep kepengin goleki bapak. Nenek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Ndara Antasena ya minggat. Ora ketok. Bareng kahanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit. Wis. Modar yem aku. Rekake goleki bapak malah Sarapati nang kene. Mongko Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke jaya kawijayan aji guna kasantikan. Nek nganti ngentokke Aji Jaya Kai Jayan mati tenan nang kene aku anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati terus anakku piye? Nek bojoku dipisita dipek tanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah. Wis ora kopen iki nek ora mule nang Madyapada ndrawasi tenan iki. Wis kowe, Mas. Ya sawetara. Rada mriki? Iya. Ngopo go kok bingung? Ngopo-ngopo bingung? Somene iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing ngakon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing ngakon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Ha kok kowe malah ora ketok? Aku ngiyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani. Yen ora kuat mesti bakal tekaning pati. Terus aku ngopo mlayu-mlayu. Diantemi dewa ya aku. Diantemi dewa sapa? Bathara Indra. Ambok diwales diantem. Nek iso tak wales ket mau-mau. Ora iso. Tak tonyo ora keneng, tak antem ora kena, tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa iki. Kowe iki nek goblok aja dinggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ana iki tak takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ana. Carane piye? Dewa iki keringkiane siji. Keringkiane disembah ping telu. Tur ling ngantem aja nggon dodo munggah ning dodo medhun.
Dodongan dun? Mesti kena. Masa? Tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Kuanggeri ngapusi ditenono. Sembah karo diantem nggon weteng medhun. Antemen sak banter-bantere. Mesti kena. Ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omonganku iki ngemrucut, aja dundang Antasena. Wah, undang Ponijo kowe. Iya. Tenan ditenono. Mangkat saiki, mangkat to ning ati ngapusi nucu aku go. Nggih, takon dawuh. Isih maju isih. Areng apa kowe? Mau aku ngantem kowe ora kena, Bathara Indra. Saiki urung karuan. Lho. Ayo ketokno kasudibianmu. Ketokno kekuatanmu, ora bakal tak tinggal loncat. Aku ora bakal kalah karo kowe. Piye? Ora bakal kalah. Mati jare aku kowe. Ngono mati. Wah, cocok. Waduh, mati ya. Oh, sambat kowe. Ayo adu garis. Gong, sip. Jos. Wira dalah. Kena tenan tak antem gon weteng mudiar kowe. Langsung dekem Bathara Indra tak tak dugarse karo garisku. Menang endi? Menang kanae. Lho. Garisku mlentrung. Aku jenengane garis empuk kok didu ora. Pun matur nuwun nggih. Yo. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku sing ndombani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngetokke pengabaran kowe rasa wedi. Kowe matur karo aku. Oke, oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Wah, lunga titenono kowe. Dombane wong kok lunga maju terus pokoknya nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru iso ngandhake bapakmu nendi ngamuk wong kowe iki wong kok ora ndek bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah swantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembanul. Ayo, Amasura Mrata di dewane tunggale kalian yo. Bagong ngamuk ana ing repat keparasan. Oh, sapa kowe? Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Dewane geni. Dewane geni? Iya, ora cedak-cedak pom bensin lho, ora. Kobong kok pom bensin ora, ora. Dewane geni Bathara Brahma arep ngopo? Nundung karo kowe. Nundung karo aku dasar pranyata. Bathara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Ma Brahma. Ayo. Aku ngerti pengapesane para dewa. Ayo jajal. Ene mergane patimu. Piye, Gong? Kok mimpisan le iso? Bareng kula ngantem Bathara Brahma ora apa-apa e. Mesthi neng sing lali kowe. Si. Ora e. Ono, mesthi neng sing lali nyembah urung. Woi iso. Wah, lali. Sembah saka kene ora apa-apa bebas. Ping telu siap. Wis. Saniki ngantem weteng medhun. Wah, antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules wetengmu aja dundang Bagong. Mangkat kok mati dereng aku e.
dadal ampuh tenan kowe, ampuh ngungkuli pil pokoke. Lho kok ngungkuli pil iki ampuh aku ya ampuh. Mati dereng aku. Ayo, kowe arep ngejak apa Bathara Brama? Ora iso ngantem Bathara Brama. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati, ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Waduh. Modar kowe. Gulung-gulung Bathara Brama. Tuantem nggon apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati dewa ora iso mati. Ora iso kok, ora iso. Arep wong gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kaengku ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping telu, ora mandi. Dodo medun, dodone geni nggon endi? Oh iya. Kae dewaning geni, kae biasane Bathara Brama iki nek nesu ngetokke geni, ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Sena. Piye iki aku nek kahanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir, ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. Kok iso? Aku tak mancing ning awakmu. Ngene? Hmm. Sedeng po? Sedeng, aku nganggo badan sukma mancing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, kewan. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Ha, ha. Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning saamba barang. Heh. Moh. Mambu. Wah. Tak sabune. Kowe ngambet ambegan. Nah, ngambet ambegan. Wis, ngono kuwi aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek aku klebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi ngono nek kowe diobong karo Bathara Brama iki ora bakal piye-piye awakmu. Wis yo, aku tak mlebu yo. Nek aku mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkih, ini dadi wong sekti. Selak modar. Lek ngampet ket mau ora gek mlebu-mlebu kowe wis. Yo. Yo. Ing. Titip prane mangan anong pari coto. Mbak lume mbak lamun mambeng lirung mbak ing samudra angrok. Gong. Gong. Hmm? Wis. Sampeyan teng ngendi? Aku ning awakmu. Lho. Wedane. Kok ora mbrenjel ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane? Kowe dadi wong digdaya. Kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni ora apa-apa. Blebeke nang segara ora mati. Wah la iki. Wah. Pun sampean teng riku mawon mboten sampe metu. Lho. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase. Aja engko ndak tok nggo pamer, ndak tok ngumuk. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane. Heem. Petoke Bathara Brama nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Drontosena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi Pakarti. Ya wis jajalane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya kono.
sing jajalanat Bagong wani gendak sikoro karo Bathara Brama mirang-mirang ke Bathara Brama. Hei Bagong, aku mentolo karo kowe. Tibani daya kekuatanin Bathara Brama ora kobong awakmu aja tuntang Bathara Brama keparat. Kobong gedine-gedine ra jamak-jamak sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas. Kok aku ora ngrasake kobong ya. Waduh, waduh. Wah, lah entas iki ngapusi. Ngopo, Gong? Ngopo-ngopo? Sing ra kobong ming awakku katok kuntek. Asem bareng kaget maklawer ngono. Tak kira nek kolor bulwah. Ciloko iki. Wes, sampean niku ngomongi sandanganmu kobong, ning awakmu ora ngoten. Kathokmu kobong kabeh. Kobong kabeh. Waduh, wes jan wes blendis iki to. Oh, kobong kabeh. Kok rambut barang ya do kobong. Men kulit tok sing ra kobong. Ha iya. Rambutmu kobong, ning kulitmu ora ngrasake panas. Waduh, gundul. Sar nduwur. Blendis kabeh kaya ngene iki jan wis. Wah, wis sik kula tak golek kanu sik, tak golek gombal. Yo kono. Tak di sini-sini kula ora. Ya wis kono ganti sik. Heeh, wis ora kateng ra ketang nganggo kacu tak tutupan. Tak buntele men kaya lemper. Wis ben luweh. Ayo terus kok ngamuk terus. Ngamuk Suramrata, Jamrata. Imbang yen padha-padha. Dewa sapa wae maju mesti tak rampungi nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku jatenan. Carian putra lamun ngawekasan ya kawi sanggeni maya wis sanggeni maya Wisnu Pratinta wis sanggeni maya Wisnu Pratinta Bathara Guru mlayu Den hasilmu piye Arto oyak terus apa mimandeg tekan semene nggone goleki karo bapakmu. Nek cara aku lho, Gong. Nek aku aja nganti mandeg tekan semene nggonmu goleki karo bapakmu ya ditenani. Nek Bathara Guru mlayu ki ateges janjane Bathara Guru ora ngerti bapakmu ki sapa. Lah nggih. Nek tak pikir-pikir niki suwe-suwe kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Waone kula mung rembugan karo sampeyan ming jagongan. Perkara bapak lah kok dadi sampean tok netangi pepinginane ati kula supaya takon bapak kula teng pundi monggo jenengan terus ngaja-aja iku kula munggah teng kayangan kula ya manut lah yo lah nyatane wis tekan semene Gong ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles mundur ya teles mula nek tumrap aku ya maju sisan ning nek nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti wis ora sawedi ditekati panjen ndoro-ndoromu Pandhawa utawa wong tuwa aku Pandhawa are melu-melu katutke sisan. Wah iki tok sampeyan iki ngaja-ajai ning kaya ming bombong kula e ora bombong ki tenanan. Sampeyan bantu tak bantu. Lah kok metu saka awakku lho? Ya mbak aku tak mlebu.
sampe mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula. Kula ora wedi karo sapa-sapa. Ya wis aku tak mlebu Bathara Krudaya. Lah ora ngono malah mlebu metu ora jelas ora. Kados pundi? Ah, pun geger mboten kanten-kantenan. Ah wujute we Bagong, jenenge we Bagong, wong dugal kewarisan wong sak kepenake dhewe. Pura utawa sak para widodara widodari ingkang samya ngonduraken dhateng pun Bagong mboten saged kelampahan. Para dewa-dewa sami katriwandan nungsang puyang numbuk bentos lampahipun. Inggih Kakang Narada lajeng paring pun kados pundi? Nyatanipun panjenengan sampun mboten saged ngaturaken sinten tiyang sepuhipun Bagong. Lajeng paringipun Kakang Narada menapa kula kedah mlajar saking kayangan. Ah, nek mboten mlayu kewirangan lho, Dik.